Ya ora kaya bengi iki kok Nduk, nderekke Mbah Kakung sowan nyatane ya ning nggone dhewe kene iki nek ora kleru RT sing awal-awal Udakara 1 sampai 3 ki lingkungan blok kene nek nggone jangkane dhewe kono RT 14. Jadi kan kuwi masuk gen kula anu Pak. Gen RT Pamungkas mbok bilih mriko wis rada kulon dhewe. Ora derek Mbah ya ora kira kok moro-moro terus wayangan ana kene iki wis jan. Urung tau roh awake dhewe tamanan wayangan iki ya. Iki mau kadangmu sepuh saka Ponorogo ya kepareng pinarakana gubuk tak aturi wong ya nyatane sering tindak ngitan sowan Mbah Kakung ning Winong lek medun ya nggonku ngono seni barang iki tak omongi kuwi etan kono kuwi engko rumah sakit iki ngalor Duk, engko belok kiri kuwi sanding jembatan nek hotel lho Mes aku ya. Ya sapa ngerti nek butuh barang kepepet ya kan. Sing urung kelakon iki lek ning kulon omahku parane ngidul terus belok ngulon ya apa. Gedekne. Malah wis. Aku mbayangno mangkak ngene to foto. Dandonane dadak. Yo. Lah iya ta. Suwi ra ketemu kadangmu saka ngendi Kang Misen iki semuruh bagian ngendi to kan. Iya, Mbah Kakungnya ngendika nek Kang Misen iki ora ning omah Mas, ngono nggih kleresan kok mungkin mboten nambahi anggaran. Lah kaya mulih ta. Wah. Krungu lek gawe wayangan iki ya mumping. Jan kaya kaku, karo sitok ijan. Lah nggih. Krungu gawe wayangan kok luar Jawa nekat balik. Nek trimo arep melok gawe wayangan. Nek ora mau ngabekti. Ngabekti apa? Gawe yo ngentahi. Lek diwejang gawe yo ngentahi. Gregetne kok gawe. Wong sitok ijan. Dareni jumeneng dareni nggih dipun aturaken pasugatan katur dumateng para-para ingkang taksih bareng pinarak lenggah. Sungkemku tak aturke marang Pak Kani kadangku sepuh. Wah iya Nduk, ora lali kuwi kancaku lara-lapa mbiyen natkalane aku mayang isih rong injo. Neng tugu kono ning gondang kono kuwi ngawula aku rono. Belajarku urip sara karo Pak Kani mbiyen. Biyanten ki nek sabar ya ta. Kuwi jan awet tenan Nduk. Oh iya. Asu nyatane bose corona ya kepangan penyakit, Pak Kani malah lolos karo aku. Bose wis ilang gudange. Lah karepku ki arep urip suwi ngono. Golek Kang Bibit. Ya kan lho godang lho. Bari karo Bibit ki nakal. Ya iya, kuwi bose Pak Kani kidul pasar gondang. Iya, Dalu Mbak Ritu. Sugeng dalu. Nggih. Alhamdulillah nggih. Kinanggih melih. Nggih, dangu boten pinanggih jenengan, Mbak. Sami Mas, lho kula ora dijak. Pripun kabare kula lan mriki? Alhamdulillah sehat, waras. Alhamdulillah lek perkara niku kula nggih kok. Sowan bae wingi ya disuwuk waras kula. Ning jumete sing rada waras. Nek ngomong nilai suwan ngono terus ora tak terus Pripun? Lagi dek malam minggu kula ki ora ro ana wayang ndak aku malah ning Winong. Kang Bibit ya ora arase ngah. Anggaran aku ae. Aku arep delok karepe ya ana wayang nengko. Derek Mas. Iko. Dalu iki. Wis karo-karo. Wis aja sampe disiki kersa. Kudu sing ngaturne kudu. Panggah aja sampe saleh. Mboten ora oleh. Nggih, kamu napa? Dipun aturaken dumateng para warga agung ingkang mapan wonten Dukuh Darang Kelurahan Tamanan sakmangke slendrone tetep songo mawon Sriuning Bayu. Terus di husleng ngono ya. Alang kok iso. Wis setelan. Wae digarap piye-piye wis manut ngoten mawon. Dijaranke monggo didukne monggo ditayukke wis oke. Wong kok penak ya.
Kula to. Lah kula lek kali jenengan kapan ora penak? Ya nggih to, jan. Kula iki jane semua anu tae. Kali sing demung aja sampe penaan Mbak lek karo kae. Bro, bahayani. Mboten nek niku wis pokoke Berbahaya. Ayo Pak. nggih. Napa lewong? Sakal wis. Wong. Nggih, nggih jaluk lewong diladeni Mbak, slidrure teh. Heeh. Mangga. Yo, oke. Ibu Kani celuk mawon, Bu Koci. Thank you.
Jan. Mbak Limbo. Medile do, bablasan. Pon marem Mbak Limbo. Dalem? Pon marem. Wah, jan nemen. Pon apa derek? Kula iki gampang marem kok, Kak. Enggak dong. Nek sing muni dereng nika saja ya percaya kula. Nek kula gampang marem. Neriman semeleh. SSN. Balung suah. Semeleh. Sampun gimana? Matur sembah nuwun, Mbak Yu, Mbak Yu. Tegarmu sih lungguh ora? Ada. Isik. Sik. Agar saya ngomong le. Nah niki momongane Pak Tumiran riyen zaman sik alit. Riyen ki ndalang barang teko Surabaya zaman sik eling. Sakniki sekelane suntik mila nggih. Dan jurusane kesehatan sak mangke boleh tegar. Niku momongane sing duwe gawe niki. Jadi riyen ngedang ya ijo, jalang ki ya iso. Main dhewe Pak Tumiran ki tau ngomong tegar kawit jaman cilikane aku ya melok ngomong. Lek dolan main dhewe diwarai nakal. Sing sayo sing rukun ya gar, aja rebutan karo sing beduk ngono. Oke. Ada konek. Heeh. Aduh iki sing pinggir dhewe jumeneng. Jumeneng. Nah, yuk. Ilu sedalu Pak Cani. Nggih, sugeng dalu. Iki asmane sapa meng? Panggilane sapa wae aja. Nami kula liura. Li. Oh, ora. Ora duwe Pak Bet. Bener kuwi. Nggih. Ya, daleme putih mau, daleme. Dia kula duren tugu. Oh, duren. Ngendi durene, Dok? Duren wani Pak. Ngendi? Wani. Ngendi kuwi dhuwur? Dalem Jaten. jaten ki munggah. Ije. Oh, Jaten ya. minggah. Terus tebe nanya. Kusuk tebe arah teng ngepek iki ya. Sanes. Jompong. Jompong niku pundi Pak? Arah ning pule. Aja dudai do. Arep tak goleki yo meneng to. Aja dudai alanane. Aja, sekolah teng pundi sekolah? SMA Negeri 1 Trenggalek. Wis SMA 1 Galek. Riyen belajar nyinden ki belajare ning endi awal mulane kok demen nyinden? Ora matan. Iya yoga ngoten Pak. Yoga, Pak. Ojo salah, lek ning kene yoga ki kleru besar. Lah teng apa? Salah geden. Teng apa Pak? Wah, urung konangan aku kan biyen kok. Biyen sapa sing belajar kono? Marni apa Pak Ijan? Malah Marni. Teng apa Pak? Adine sing enong kuwi. Kelingan anu Pak Bin kula lek Marni iki ngendangi kula pas wayangan ning kel. Nggone sapa ke bisane Yusarmi kan. Marni gondang ya. Nih, saya santenana tengah telu sore mangkat. Entenana ning kambil-kambil lah kok Kang Marni iki turu nganti ngisak ya ora isih gugah. Pak Marni budale jam 8 bengi ya. Omongno ya, Dok. Ije. Aturno Pak Marni. Wingi wayangan karo Mbah Kakung Supar. Sing siji dalange dawa ngono ya. Ije. Rambute. Dolano ning nggonku, aku yo nglatih sinden darane. Satutane. Nemen pokoke. Engko siapa tahu nanti bisa bekerja sama. Iya toh? Ije. Berpacu dalam Pak, melodi. kula enten ice breaking iki. Apa? Ice breaking. Apa kuwi? Ice niku apa? Ice ki es. Es. Breaking niku apa? Briki pecah. Napa? Briki ora pecah artine. Ije. Berhenti. Terus tegese Pecah. wes pecah. Iki panjenengan harus fokus. Piye. Heeh. Kan iki enten kodok, Pak. Heeh. Piye? Niki jenengan anu agamane jenengan beton. Heeh, gini. Wes. Nah, niki Terus? kodoke layu-layu, Pak. Nang ndi? Siji teng kali. Terus? Siji loro telu loncat-loncat deh. Piye terus? Panjenengan percaya napa mboten lek enten kodok teng mriki? Ndi kodoke? Ora eneng no. Mboten enten. Ora eneng. Lah teng apa agamane jenengan beton? Eh? Teng apa agamane jenengan beton? Iki mang. Nggih. Oh, berarti bocah iki tukang sulapan iki. Medeni iki iso di mengko di lho layak kok iso sulapan. Sulap sihir. Lho, sampean takoni,
Kuwi lho, sing bocah SMA siji iki bar belajar nembang ning nggonku kok kepungkur. Anake Mbak Ewi, heeh, sapa ke? Jingga. Jingga iki pas kok nggonku. Oh, sampean slendro apa demenane nembang? Manut sampean. Pelok betul sampean. Pelok enake pelok barang. Sampean dadi hati jalan apa? Nggih, dadi hati. Oke, dadi hati langgam terus didangdutnya ya dena. Nggih. Ya diaturne para warga agung ngono. Darang Kamanan ya. Yuk, bukan saya apa? Nana. Langsung banget nggih, Pak. Langsung. Nani. Wis kok tenang enek aku kok. Bureni ben dahar engko tak. Tak tuntun kok kene tenang wae. Nggih. Gale iseng Untun. Sing ngendang menak ora? Jos to. Sayange wis ning sing duwe. Sayange kula Sayange meh payu. Dalem kula lese lah. meh payu sayange cahe. Sok ya wayang sing kira kudu kasupar lho gar tenan pokoke. Kelire rolas matur kudu metu. Heeh. Sing dalang sing bedhoke lho. Adimu. Iso ya. Nina nenong. Ngewangi Kang Pat. Yo. Rina mengi.
ta sik dereng tak mireng-mireng. Oh, aja grogi, roh sing ngendang ngono ki aja grogi. Heeh. Bagus tenan wis sing ngendang. Goblokane Jan. Oh. Terima kasih. Jar bocah sik umur kelas 1 ya, Dok? Pan, aku lek bocah kelas 1 SMA iki piye ngono lho Pan mangsa aku. Malih kaya urip meneh mangsa aku iki. Ya Allah, ya Allah. Wis dikuping. Diwalik slendro kanggo balik ke swasana kasunyatane dawuh Pak Kakung iki engko cukupe kudu udakara aja nganti ngluwi adzan subuh sak pangkerwatane Mas wis nika wayuh Kong. Piye? Nggih. Pak Kamto angger tak ngonone Pak Bibin langsung amin. Wis ngono wae no. Lah ya piye ta, Nduk? Rerenggane kadonyan ki apa? Ora ana liya kejaba almarhatu sholihah wanita kang saleh lan sholihah. Mula didongakake pinanganten kekalih Mbak Eni kelawan Mas Bambang dadi kulawarga sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma. Ngono. Jadi ora kendhat gane memuji nyatane iki disekseni ditunggoni piyantun punjul saka 40 iki padha karo sineksenan wali siji lho ya. Ya wis lagi kamu. Mula mustajabe donga iki nedenge tengah wengi iki jam udakara wis jam 12 bengi iki kabul-kabule biasane yen Kang Nesen iki ning omah yaine nyapa mak salat tahajud. Lah ya ngono lho. Mesen iki tahajud ngerti ya. Kula rezekine lancar lho. Kuwi anake wedok dilungkas ya mantu ya kudu wayangan ra wayangan kuwalat lho tenan. Asli kuwalat. Kudu sing ruwat ya kudu bae ngono lho. Ngono Kang Nes. Ora. Weh, mboten lho jare. Greget. Oh iya. Jan pokoke wong sitoke jan mokong, jan mokong. Mas yen mikir dalang sinan tampe malih Mas, ben rodok seru malih. Oleh jujur ya ngene iki. Iya. Witing klopo salugune, ya. Mula nek mesen iki ya sak glugu tenan. Mau angkane metu citane lho model iki lurik-lurik lho. Senggayi. Yo. Mula jelali ya, Nduk, yen wis salat pardune dijangkepi, monggo ditambahi tahajud. Wa minal laili fatahajjat fihi nafilatan asa ayyab asa rabbuka maqamam mahmuda. Sing ra yo diamini. Aku Allahumma barik lanane yo diamini ya. Heeh. Mula aja kendhat nggonmu ndedonga karo memuji iki dibacoke anggone suka parisuka engko mapan ana ing gara-gara ora suwi ora. Heeh. Candanya sekar kadung. Lurus nem-nem. Bye.
Wala tumi ingal perang campur samya badali leradat milading kodo kanjeng nguncang iti benjang sang aji micil ladinya ngedali terus tosu cantik ngalamin kang dinuding jagat yo pandhaku yo donyaku ya amalku dhewe pate bintang samudra wonten dawuh timbalan ingkang sibu rikalungguhan samengko panjenenganing sun wis pikantuk dawuh saka pekulun wang betari prabu mikinan hangom yongi lakune pendhita Drona tumuju marang kasatriyan Madukara bakune upadi sisih melih papane anak Janaka kang aran Dewi Manawati lajeng kersanipun Kanjeng Sinuwun diboyong nih ora kena diboyong dodok lawange nginang jambe sore dikantol kapurancane Pamunton daga perintah aja takon dosa Purbawasisa tak gawake marang kowe sakadang obrah-abrihen bedah kasatriyan Madukara munggah negara Ngamarta srika ngestaken dawuh niki bicarane napa non
Ya, bucanane napa? Bindri Songo. Nah, no ben sepelan bejo Bindri Songo aja. Surak mbota rubuh vokale wis oke. Nah, iki nduk iki liyo ra sok belajar. Tak belajar iki dolan ning omah iki rada aneh-aneh iki garapane reno-reno kene. Aeng iki. Nggih. Metuwun jaba nembang tengara budalan sedika ngestaken dawuh. Enjing bidal kumuru saking jroning praja ingkang wono obro busananira lir surya wedalira saking jalani di arso madangi jagat duk aning sapucaing
sangat dalan upaya memangsan kakang kakang Wadya Bala nyaring aja nganti keri Gustine dhewe Prabu Barikaswara budal menyang negara Madukara. Ayo kongsi kalih nyentut kuntat lakune Sang Prabu ngodol tindake. Lah piye kok elek omonganmu? Ngodol. Ora nganggo ora. Ngodol ngetutake Sang Prabu nuni nggih. Mula kang saka iku aja nganti lali. Ayo kongsi lali. Lakune Bala Bacingah kudu piyak ngarsa tangkepuri dimen kaya mriwis nungsung banyu kumricik liwat tlatah banyu mas candrane sinam loro Bapakku biyen kaya satpam,
Ya ampun. Ini buatnya biasanya wis kering ini. Biasanya buatnya demenane iki. Karo leren, karo rambutan ngono. Kok perange ya titik ae rasa agak-agak soalnya. Penting leren. Dok liora iso lahing sampean tuh. Niki dicekel. Niki dicekel. Lima. Sirup ketak tipis. Nah, tabungannya tipis. Iso lahing sampean. Saged. Ah, coba. Pancing lah jasa. Haji. Sing cilik to larase. Pancing. Dah. Jasa. Pancing. Ya, nganggo laras ngono lho lewek. Oh, yo wae ngene. Lagi. Dekluk cing ya. Siap. Jambi. 1 2 3. Nek. 1 2 3. Kang Wes iki cekelanku apa Kang Wes? Iki lho, tadi latih Kang Wes. Tadi latih Wes. Budal golek mangan Pak Kantong, budal golek mangan. Anyar iki Kang Wes seni roh-roh. Iki nek idolane Mes iki. Ya. Ancul, ayo golek mangan Mes, golek mangan. Aku biyen dadi wong wedok kok nakal men ta Mes, aku geton. Dadi wong wedok kok nakal, pancen bojoke cupar, apa-apa mikut campur karo urusanku. Aku bentak-bentak karo wong lanang aku maneni. Saiki matiku wale. Tujuannya zaman aku wis mati biyen, zaman aku mati kok wis tak cukur, ngomong urung tak cukur ora yo briwut kabeh. Untunge resik Mes, resik. Ngene lho, hukumane wong wedok pani karo wong lanang besok ngene. Ilate ngelet. Iki apa kae Mes? Iya. Iki oke bahane ini yo selak wengi yo. Nah iki. Urip menahe ora kaya ngene. Mengkreng nyekel sibuk nang WC bah. Jan. Emat Kang Wes. Rokoke 76. Karo ngrungokne uyon-uyon, ngrungokne tayub. Unine MP3-ne CML bah. Yo. Ono lho Mes. Ono. Jan. Oke paling penak sandale cepet swalo ya to. Mengkreng gawa cibuk ning pinggir kali terus mak plung iki lho Pak Mes. Rupane ngene iki lho. Mak plung ngono. Yo. Iki kudune jatahe sing beduk. Ning sarane sing beduk kadok ya tak lakonane dhewe. Sedot. Oh. Metu. Nek titik-titik penting metu. Encer itu penting metu. Oh. Ses. Bro, metu Mes. Metu titik-titik. Sok ditokne nek. Golek suwi-suwi. Idolane Kang Mes seni sik eneng nes tok iki. Iki cara wong yang mau angkat. Awas kendange. Akibat digedhekne ra kena dicilikne. Neng salam rejo. Yo, gurune sing bedhok kuwi piye? Gurune sing ngedang. Mas Mat ini, kalian betul Mas. Mas Edi, kamu harus tanggung jawab.
Ngerti iki dene. Aku bar konggo kok. Tutupe kok ilang nih. Ayo. Kanjane kancaku kok nemu ning suket gajahan iki apa kowe bar ngare terus. Loh, aku ora sadar loh, Ed. Aku amane dene. Tanggung jawab kamu. Tanggung jawab Mas Edi, tanggung jawab. Yes, ngono kuwi. Gawe mbangkong ge cagak lek. Timbang antuk ngono. Kok seseke ning Sinemolu ya. Sinemolu loro ji. Serempok ngelik. Panunggul apa dosane angungkuli mring sasama aja tindak kuala lah yo bener kandamu yo lali Padarisa simpangi ngiwa melu ngiwa simpangi nengen melu nengen soy Raden Antasena mlebu ladang Ngamarta penteleng plintir brengose sambire kuping Nadya saka ngendi sagelar sepapan barisamu borgage no tak iman bangka ana gamanmu mingkato aja kaya hidup ana kene wah parat lancang uwusmu goleki sing jeneng Dewi Manowati bakal boyong kanggo Temban Kawan Durna kena boyong Manowati lamun wis bisa nggawa glimpo isi ndasku parat prayitna ngati-ati kelakon tebah dadamu rontok iki kamu jaluk Barat ngampung ora ngomong mencor cangkemku.